anu apa? Mas Dava. Mbak Elvira. Elvira. Menjaga seorang suami. Siap, siap. Jagalah suami. Jangan kau bentai. Ridho suami. Jadi ridho ilahi. Rumahna wong lanang aja kok bentai terus. Mulai bentai. Doakan suami bila jihad menanti. Ikhlaskan suami bila cari istri lagi. Apa? Weh. Ya ora dewe. Ya ora iso. Kalau itu kan lagunya khusus siapa itu jenenge? Mbak Elvira sama Mas Dava. Aminor nah, Aminor. Kalau Pak Kudet itu suaranya emang bagus, Bu. Nun sewu kemarin barusan pulang dari Jakarta beliau di Tanah Abang, Pak Dat ya? Ya, Mbak Kulen ya. Orang maksudnya neng dangdut lho kok Mas aku. Pintu. KDI. Dulu ke KDI. Ya coba nadanya. Minor. Lagu yang terbaru. Kalau ada anak kecil itu yang namanya Farel, itu gurunya siapa? Ya Dat ya. Kamu siapa sih? Wes to ngono ya ngono lho. Sini. Tak unggahne ning kene. Wong kene ben sungkan karo awakmu. Tunggane aku tambah ndek. Ora. Ayo. Yo. Ya, ini dia. Suara tinggi tapi nggak pecah. Kalau jenengan lihat di YouTube itu bisa pecah karena editan bisa. Kalau di YouTube ini nyata. Nadane amin. Pas nih sih. Gue menawani pedot. Aja. Ayo kok. Ngatur semua. Ya. Aja dipadakno ison. Urung-urung sapa gurune Farel Ya. Ambi wong liya mergo ison sing sempurna. Itu suara tinggi nggak pecah sama sekali, luar biasanya Pak Kudet di gubuk. Jadi suara tinggi nggak mungkin bisa pecah. Satu nada naik satu nada. Aja dipadakno ison ambi wong liya mergo ison sempurna. Loh, mana tepuk tangannya? Suara tinggi ndak pedot, istimewanya Pak Kudet seperti itu. Ayo tambah nada, satu nada naik. Dancuk berjeli. Aja dipadakno ison ambi wong liya mergo ison sing sempurna. Tepuk tangannya mana ibu-ibu? Gak sama sekali pecah sedikit pun. Itu yang namanya volume vokal yang luar biasa. Naik satu nada lagi kakak. Diunggul-unggulne suara sampe entek ngono. Berarti kowe iki cengoh. Lho sing cengoh ki awakmu kaya wong iso-iso dhewe kowe. Ngene. Cuk, goblok. Wong kok bintul, aku wis kaya opa-opa Korea wong. Teko nadane ndi le? Tak warai. Sayang, titip dulu ya. Jajal kuwi. Apa? Katanya A. Jadi ya vokal itu mau tarik mau mengeluarkan vokal itu tarik napas dulu. Jadi nggak pedot yang di tengah. Oh ngono to. Gila aku masih. Hah, delek ngene iki ngono lho. Ya Cengok. Paham ora? Paham. Lho kok langsung glujure sapa sing kuat? Ndak kuat to. Ora kuat no. Dadi kudu anu. Iya. Kok ora jelujur ya? Iya.
Ditoto. Ditoto. Ditoto hati-hati ya. Ambekan ditoto ben kuat. Omong ora tak idoni cangkemmu. Aja dipadyakno iso. Ditoto ngono. Iya. Anggrek isone. Lon ora terus ngene ngono. Ndak kuat ya. Iya no. Hambi wong liya. Meneng sik. Ora terus blujur rek. Ndak oleh ya. Ora oleh. Merko ison sing sempurna. Iso no. Jadi nada iki melihat napas dari perut Iya, atau tenggorokan. Kene. Coba naik kene. satu, coba naik satu. Kene. Nek nadane gini. Aja dipadyakno iso. Meneng sik. Oh menang ya. Ora langsung blujur. Iya. Hambi wong liya. Meneng. Gorokan di ngene-ngene sik. Satu oktav kamu ya. Iya los nae dhewe. Mergo ison sing sempurna. Satu oktav aku ya wis kuat. Karek iki jan luar biasa. Coba dua, naik dua. Kok langsung loro ta? Loh, jarane kuat. Atur napas dulu, atur napas. Jadi pernapasan iki atur ben. Aja. Dah, mantep. Ya, seberapa? Jadi alon-alon ret nyanyi. Alon ya? Iya. Langsung bledot lho teke. Ndak iso ya? Ora iso. Aja dipadyakno iso. Gak kuat. Lambemu. Gak kuat. Ning inti masa wong wedok ya ora kuat. Kuat dijur-jurne wong wedok ndak kuat. Enggak percaya. Kowe lek umpamane kono karo kono milih sing ndi jajal aku lek pengen roh kowe. Kowe milih sing ndi kono apa sing kene? Pokoke aja sing putih-putih. Tet. Turunan lulo-luwo iso Jajal. Ayo jajal, Nduk. Iki ketok suarane apik. Penak iki. Sing iki. Kene, Nduk, sama AA sini. Sini sama AA. Minggir. Urotoh. Kene, Nduk, sama Om. Kowe kok ya pas dat mburane dat. Agak sini. Ngerti, Bisa kekarepanmu ya? ngerti. Namanya siapa cantik? Iya. Dia. Ya. Asli dari mana? Dari Blitar. Blitar ya? Ya. Tonggone dhewe dah. Oh, kamu Blitar ya, Nduk? Dari Blitar. Iya. Tapi di sini udah lama ya? Ya. dari Oh iya. rumah. Udah keluarga apa belum? Oh sudah. Sudah. Iya. Ini suami ikut? Ikut. Ah, suruh pulang aja lah. Kamu jangan gitu lah. Ndak boleh. Dia. Adik namanya siapa? Adik namanya siapa? Adik dia. Ya, Ria. Iya. Ria. Iya. Iya. Oh, tadi udah makan ya? Sudah. Loh, makan soto belum? Belum. Belum? Belum. Makan soto? Belum. Makan rawon sudah ya? Sudah. Oh, ya iki enak capare. Hah? Le, ini. Anakmu wis gede barang kebiayaan Mas aku. Nyanyi ya, Dek. Nyanyi coba lagunya yang enak-enak aja ya. Enak-enak. Sampean pengen lagune sapa? Sampean aku manut sampean. Ambyar apa dangdut apa campur sari? Campur aduk. Campur aduk. Oh, kuwi ngecor, Nduk. Apa ya campur aduk? Ngecor Ini gini. kuwi. Coba ya ini ya. Coba seperti AA ya. Aku ngenteni. Aku ngentenimu. Jadi seperti itu coba ya. Aku ngentenimu. Pakai kayak gitu? Iya, harus pakai itu. Iya, Gitu? iya harus pakai itu. Ayo coba. Aku coba. Aku Enggak ngono, enggak. Aduh, keselak kuwi. Waduh. Iya tahu. Ngene lho, Dong. Ngene lho, delok. Iya, Pak. Delok lho. Aku ngentenimu. Hop.
ngese kok iki. Aku Mas ya. Iya, iya. Iku ben swara ben penak. Penak. Tet, kok sampe gak iso dijajali stok-stok. Tet. Iya no, Iya, kabeh. iya, iya. Penonton enggak iso. Aku jago kuwi Tet. Iki lho jago kuwi. Heh? Jago kuwi. Aku iki. Iki. Iki ra iso Tenan. le, gak iso. Aduh. Aku coba. Aku ngenteni. Nah, nah, nah. Aku ngenteni. Lho. Gak kena. Piye toh? Gak kena. Gak dadi kowe, gak dadi rusak kowe, rusak. Sing kono. Sing kono gentenan. Wah iso meneng iso kaya ular. Rusak Tet kuwi Tet, rusak kuwi. Cah Blitar rusak. Diomongi ra. Tet. Pengedan. Aku lak wis ngomong, nek kurang kaine iki ngomong. Wis diomongi karo wong lanang kurang kaine gelem ngomong. Oh iya. Mic-nya mana tadi ya? Coba. Sini. Seperti AA tadi ya. Aku ngenteni. Apa? Ya coba. Nah, yang ngono. Nyapa, Dok? Tak demekne ya biar ada dekan kok. Ayo, aku. Lah diomongi, suara ngene iki lho arek iki durung apa-apa lho. Urung masaku. Urung metu. Coba. Aku ngerteni. Kayak wong keselak. Kuwi Kayak wong keselak. Jagomu kayak wong keselak. itu masalah, mosok loro mengi. Ayo balik. Ayo. Ngono lho. Aku, coba. Aku ngerteni. Nah. Aku ngentenimu. Aku ngentenimu. Terus. Oh. Ayo. Gak kena. Jagoku. Iya, kalau. Jagoku. Wes. Ora dadi. Kudu mutah kuwi jenenge. Ayo, aja ngisi-ngisini Om. Persiapno tenanan iki. Aja sembrono. Grup A, aja nganti kalah ya. Mosok kudu mutah. Aja nganti kalah sinden karo penyanyi aja nganti kalah. Ayo. Siapno. Piye mau? Aku ngenteni. Ngono lho, dadi nek resapi ayo. Ayo. Yeah. Aku ngenteni. Kupinge ra dirungokne. Rungokno kupingmu. Ngopo? Ngentenimu. Oh, iso kudu iso kowe. Aja nganti kalah karo dangdut. Aja kuwatir. Aku ngenteni. Ngono. Ya terus. Ayo nek koyo piye? Aku ngentenimu. Ayo kare kuwi tok. Kurang sini. Aku malah kepoyo. Ora. Ayo kok kuwi tok lho masa ora iso. Ayo kare kuwi tok. Ayo. Tengok. Siapno aja guyu kuwi. Siapno aja guyu. Ndak kena Tet. Dadi Tet. Ayo jagoku. Tet ndak dadi nggonku. Iki lho. Aku tapi sak duwe sitok. Oh iya tenan. Bome ku mburi. Iya. Coba. Wah. Untet. Ayo. Aku ngenteni. Ayo iso. Ayo. Aku ngerteni. Terus. Kayak wong kecepet lho. Terus. Aku ngentenimu. Aku ngertenimu. Oh, Oh,
Iya. Ora dadi. Iki lho, Tet. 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 Apa? Ora nek konmu. Tak dobel nih. Iya. Bom masa bom. Mbak kene, Mbak. Wes. Wes. Bledos iki. Good night ladies and gentlemen. Para petinju-petinju kita. Iki Oh, iya. goblok karo Mas aku. Ayo. Coba ayo. Aku ngenteni. Ya coba. 3 2 1. Aku ngenteni. Sapa kon bareng Tak sitok-sitok? sitok ya diomongi sitok-sitok. Kok Iki lho apa diomongi kok sitok-sitok lho sitok-sitok belum mulai. ayo. Sama saya, Mbak. Sitok-sitok. Aku ngenteni. Coba 3 2 1. Aku ngenteni. Aku ngentenimu. Terus ini apa guyu? Wah bener kuwi. Kuwi penyanyi apa njaluk dhuwit? Lah kok koyo Ayo. Ayo coba. Ora diblonjo bongkok kowe koyo ngene. Iki lho, delok niki lho. Lah awakmu pokoke pedhot karo sutane. Ayo, Mbak. Ayo. Pada. Mbak. Tuh. Coba. Coba. Dulu betul. Apa, Nat? Duh, es krim. Es krim. Bareng aku. Ayo coba bareng karo aku ya. 3 2 1. Aku ayo bareng 1 2 3. Aku tangga nadane bosok iki nggonku. Sampeyan ki wis tak omongi to Mbak Yu, tangga nadamu ki lho sing penak. Ayo, aku. Aduh, kurang ndek. Mbak, kowe tak omong. Nek sampean keberatan aku sing nggawa. Ini lho. Aku. Ayo. 3 2 1. Aku. Aduh, dekno. Kurang ndek, ngono kurang ndek. Duduk kuwi. Nadamu lho Yu. Wis sabar. Gregeten aku. Gregeten. Lah kak aku ngenteni. Sakmono lho. Aku ora sakmono. Ayo. Ayo, sakmono ayo. Terusno. Ayo. Kok malah guyu. Ayo terusno. Ayo. Jajal sakmono jajal. Ayo. Aku ngenteni. Nah. Aku ngentenimu. Iki apik. Iki. aja nganggo kuwi. Diseneni kakek Sugiono. Berarti nembangnya apa Mbak? Aku manut sampean. Sampean apa nembang apa? Aku manut. Manut. Lah iki kok Gampang sampean sik tak dhisik iki. Apa? Bu. Itu ada bandel itu. Ya. Nyanyi apa? Kowe kok lak nyanyi apa susu tak bianteng kempos kowe kok. Rumah saku. Kono ngomong-ngomongan sik. Mbak, Pak Kundet, MC Nono sing apik. Artis kondangnya Jawa Tengah. Oke. Baik mana? Nyanyi. Oke, dengan hadirnya campur sari Sanggar Lalas PO Haryanto akan menampilkan burine kok ono. Dengan hadirnya campur sari Sanggar Laras PO Haryanto Dindin. Ya kayak kuwi. Kayak ono kuwi. Ora mbok kayak kuwi iki bes. Oke. Dengan hadirnya campur sari Sanggar Laras PO Haryanto Dindin. Sing kompak lho kene. Kene sing kompak. Dindin ya, oke. Mari ini tak unggane. Ayo. Ya, sapa sing sapa? Bersama campur sari Sanggar Laras PO Haryanto Dindin. Oke. Bareng-bareng hadirnya masih bersama lemunya Jawa Tengah. Bersama Gajah Mania. Siapakah dia?
lagu nih, yuk. Sembarang wis, manut. Rondo kempling, yuk. Apa Mbak? Lagunya apa sayang? Loro hati loro. Loro hati. Oh, loro hati loro. Loro hati loro. Wah, iso loro hati bareng. Iso ya. Padahal gede kaya ngene kok iso loro hati. Atine apa enek? Iki ketutup kabeh. Loro hati. Apa? Sembarang aku mah. Ayo. Nggih. Sakit rindu mawon. Oh, sakit rindu. Sakit rindu sembarang. Sakit Aku lo padahal rapal dan sakit rindu. Terak Terak ae. Carane banget. Ora obah blas. Piye rasane, Bu? Betul kowe bener kandamu cah ayu tak tunggu ora liya mung sliramu impenku lali anak jenengmu sarung modar awakku lali wayah lali pitung tung tung hitung hitung yen urung tak trimo trimo kadung aku nek kene ya Mbak aku nek kene lah nyanyi Lah ngopo? Lah nyapa? aku rapal disetrum karo gareng ereng kok setrum meneh aku Malarinya apa malarinya? Hatinya rasanya sowiku. wong sabar mesti kelakon waduh bapak ala waduh buyut ayu aja bilang kapan diko paring pitulung iwak cucut wadahi karung kebacut alias kadung ngetene sawah ngetene kampung
biasa hadirnya masih bersama si Lemuria. Dikeploki kaya dara. Padane kaya tukone dolanan ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuku ketan akeh siji. Warga masyarakat Maitan muga-muga pikantuk rejeki Allahumma. Tuku ketan dipangan ning jero omah, warga masyarakat Maitan muga-muga pikantuk barokah Allahumma. Amin. Tuku ketan dicampur areng. Wong wedok sak Maitan ayo meteng bareng. Iki apa karo Mas aku? Namanya siapa? Tak kenal maka Tak kampleng, Tak tonyo. tak sayang. tak sayang. Perkenalkan namanya siapa, Dek? Nggih dipun tepangaken nami kula Litiana Dewi Kartono. Siap. Masih keluarga besar dari Bapak Kartono. Bapak Kartono, Pak Racik. Cari. Lah iya. Cari paracik wi. Masih senengane ngeracik. Oh ngono lho. siap. Oh, alah. Pak Cari matur mbah nuwun. Matur nuwun Pak Cari. Apa wis dikeki? Durung Mas. Lah kok matur nuwun? Aku sing ngebel Bu Elizabeth. Dibel piye? Halo. Ora Mas. Piye? Pas petuk ning perapatan iki dibel dindin. Dibel iki Lah sing duwe nomor telepone ya sapa kok iso. Siap. Aku mbok-mbok ngene iki asli daerah Pati Mas. Asli Pati. Pati. Wilayah ndi, Mbak Yu? Aku dhisik jebolan LI. Oh, ning LI. LI ditutup terus aku pindah Cumpleng Indah. Kok ya apal kowe wilayah? Indah. Ning kono tutup. iki nyapo kok pindah-pindah nyapo. Bakulan Mas. Bakulan apa, Mbak Yu? Bakulan kroto. Kroto ki apa? Kroto ya pakan manuk to Mas. Manuk sapa? Manuk Pak Kartono. Iki. Mas manuk ocehan. Manuk yo. ocehan. Ojo ngono lho. Mbak Cantik, Nggih Mas. kan tadi saya sudah bilang sama sinden-sinden Ya. kalian penyanyi-penyanyi bahwasanya kalau sini kalau dagelan itu kan saya sudah dagel wis ngomong raketang sidik mboko sidik. Iya, Mas. Kalau penyanyi itu kewajibannya itu hanya satu yaitu menyanyi, Mbak Cantik. Menghibur. Oh menyanyi to Mas. Iya, menyanyi. Iya, iya, Sebelum iya. kamu menyanyi, minimal kamu memberikan apa kepada Iya, Pak Kartono? Enggak Ayo, manteni. memberikan apa Pak Kartono? Ngekei apa to Mas? Hah? Lho Pak Kartono sugih kok aku kon ngekei lho. Ya paling Pak Kartono sing ngekei aku. Nyapa aku kon ngekei Pak Kartono? Gini loh, Iya, Dok. iki. Sampean kesini, Iya. awakmu rene ditanggap, Iya. dihadirne, Heeh. minimal memberikan doa. Aku pomudin. Kon dongane iki lho. Maksudnya ngene lho, ninggali. Ninggali apa? Ninggali utang apa piye? Nek ora Kok gelem ninggali, ora gelem ninggali, ya ninggalo. Nyedakne aku ninggal. Tutur-tutur iki lho. Tutur-tutur ki lho, Mbak. Nuturi manten. Oh, ala nuturi manten. Nah, Untuk Mas Dava sama Mbak Vira, semoga menjadi pasangan yang berbahagia, berbahagia. Ya. Wis sah sebagai seorang suami istri, disebut nikah. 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 N Niat menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. nah yo ngono. I Insya Allah mempelai berdua menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. K Karena sudah menjalin hubungan suami istri, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Podo. A. Akan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. A Harus menjadi keluarga yang Sakinah mawaddah warahmah. Kok rumah saku bolak-balik kuwi. aku apalku kitok loh Mas. Ya ora oleh ngono ki. Iya Mas. Apa memberikan apa Memberikan sayang? apa? Jajan? Nembang ya. Nembang ya, Mas. campur sari lho. Campur sari ini bisa. wah luar biasa. Sanggar Campur sari, Laras, Sanggar Laras, P.O. pimpinan Haryanto. Pio Haryanto Siap. luar biasa. Nembang apa yu? Nembang Nembang apa? yo sing penak to Mas. Siap. Piantun Jawa Tengah wis Pati lah ya paling gak sing klasik-klasik. Siap. Klasik. Kok klasik apa lho? iki campur sari kok Mau klasik? enek Ya Jalukan. maksudnya iki sing campur sari. Oh iya. Gue sing sigra-sigra iki yo sane dhewe to Mas. Siap, siap. Aku ya termasuk sinden sing laris-laris wong. Iya. Oh, lah, apa ae sing disindani, Nduk? Lho piye to Mas? Uyon-uyon campur sari.
campur telek. Campur layak mampu. Kabeh. Kabeh kita sindeni, Mas. Nembang ya, Yu. Nembang. Nembang apa pelok selendro apa nata? Pelok. Pelok tung tutuan peloknya, Mas. Sepiro peloknya? Lara enek tutuane tutuan dase iki lho, Mas. Gamelane sing dituthuk. Lagu sing campur sari. Campur sari. Dina Minggu sing tak tunggu. Kowe ngat ning tawang mat. Liyane mari, Pak. Tak bianting kempos ngene kira tenan liyane ora. Liyane. Upama sliramu set melati aku kumbang nyidam sa kok podo ae to Mas. Kowe liyane ora tak tonyo lho kowe. Mosok grogi to. Lagi pedho aku pisane grogi to. Rasa pelok selindro ae. Selindro Mas. Ketoke pelok dredeg, selindro paling ora. Yen liwat aku kelit kubukat biyen tak golet. Apik ngene lho malah dia. Pak Kartono. Diselimati Pak Kartono. Iki ya Allah. Masa peteng Ya dedet. ado ya toko Tuban lho. Iya, Mas. Toko Tuban. Ya tak bener. Nek ora iki Bener sing apik to Mas. Sik to. Kuwi malah koyo montir bis. Lah aku bener ndas kok Mas aku kok. kowe tak omongi, kowe nang nganggo gilungan ben ora cepot, mbok ya dilas. Las iki apa pager apa piye kok Lah iki lah Mas aku. cepat iki lho cepat. Aduh. Dial teko. Ya cok tenan. Iya. Wah, Nek ora nganggo klasik pakai musik kan Musik, bisa. Musik Mas. Mau lagune sing dinyanyekno apa? apa? Mangku Lagu pura. Satru. Iso nak. Iso ya sampean? Iso no. Nadane A berarti. Iya Mas. Apa? A minor. Aku ngenteni. Tanganmu lho nyapo. Tanganmu lho nyapo. Wong iki penyanyi beda-beda. Ya enek sing gaya ngene Iya, iya, enek, iya. ngene enek, terus ngene enek. Nah. Apa ada Bebas. penyanyi ukur-ukur lho. Lepas gatel. Apik jajal. Aku Aku. ayo. Sabira to Mas. Ya samono. Ini Mas. Budek Mas, rodokan. Aku ngenteni. Aku ngerteni. Apa kurang leku Penak iki. nyusoni awakmu. Kok iso nyusoni lho ndasmu lho. Nyusoni ndasmu ya nyusoni. Aku ya wis ora ngemut liyah. Gak. Lagu liane. Anu ya kowe iso lagu. Iya. Ya. Lagu anu apa? Nambah Lagu apa, Bandung. Mbak? Sunda. Sunda. Oh iya, Mangku pura kowe iso. jajal mangku pura iso. Iso to nek mangku piro? Jajal. A minor. Iya. Awakmu nadamu ra tok kok kuwi. Mang Wis piro kok dong. mangku pura. Mangku pura tawar meja. Kok A minor? Lah kowe aminor. Liane lho. Nah, Nek Sunda iso. Sunda lho hafal dhek. Oh, runta. Iya kuwi Iya, iya, apal. jajal. Tang. Apa? Main apa? Main apa? A minor. Kowe apa? Aku iki ning kampus sih tak terus A minor. Jajal. Cok, teraret. Sering ngono ae. Lagu Mas. Mlaku. Dadi. Ngarep tadi. Arep Runtah tenan ya? Iya. Oke. Sebuah lagu untuk Bapak Kartono sekeluarga. Berjudul Runtah. Teng teng tidak. Iya. Teleleng tang tang teng teng. Teng teng tang teng. Teleleng tang tang teng teng. Kok malah lambemu tuh Mas. Kowe iki penyetok. Ya sik to, aku kan pertama sik. Contoh. Contoh, ayo coba.
Ayo. Timbang niku. Padane aku kok salon Timbang kok niku piye. bidak kok. Yuk. Asik runtah bareng-bareng aja. Oke, yang bisa nyanyi kita nyanyi bareng-bareng ya. Dedeng. Was deng. Yo. Hey, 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 hey. Panona alus, hidung alus, bibir alus, pipi alus, bathuk alus, rambut alus, kulit Gas halus. Iso tak ora kowe. Kowe tak biacok kowe. mari tak cukur Mas. Oh halus. Gini. Kene lah mikir mburi tenanan. Pas aku malah timbang dibaca. Dan rap ya rap. Repin Mas. ora usah musik, ora usah musik. Bosok rek. Bidir berem-berem jareng ayam paling enak ngemut susu. Tonyo ndase tet. Aku njaluk tulung tonyo. Kata-katanya ini susune to Mas. Kopi susu. Kata-katanya apa nih? Paling enak. Susu kiki. Orang ngemut susu. Ngopi susu. Mas Kudu Percil. ngemut susu. Mas Percil. Kopi susu. Pak. Coba. Sabar Kopi Mas. susu ngemut Sabar Pak. susu. Sabar, Penonton Mas. ki sabar. Iki wong wedok. Ah, Iki wong wedok. Nah awakmu wong lanang, aku wong lanang. Tapi iki Saire wong wedok. Saire. Lho, saire masuk kleru lak wong wedok ora usah dipiye-piye. Jenenge wong wedok kudu iso diopeni paribasan wong wedok ki. Aduh. Piye we? lah kok mbok tutul-tutul. Lah piye? Nembang ki yo sembah Aku sebagai wanita merasa ternodai Mas. Alah, batangnya ternodai. Nembang ra karo-karuan. Nembangi kaya aku karo Pak Kundat lho, nembang Mau, yo, wes, pena-pena. Nembang apa? Loh, lah berarti kowe suatu nada ndak bisa, nadane A minor lah Pak Kundat swara pena. Bolak-balik A minor. Ini Bolak-balik aku A tahu minor. les kok. Dulu gitu loh, drum, Mas, jajal Mas. Ya, Mas. Do. Iso apa ora kowe tangga nada? Jajal kowe. Benenenen jajal. Ayo kuwi, berarti kamu ora iso. Berarti aku kurang Ora usah. Kudu latihan ini. Latihan iki lho, tangga nada. do. Paham ora? Iya iya Mas. Ya beratan. Yo. Ya. Dulon. Iya iya. Do. Ayo. Duh. Kanan. Ya nek kok ngisor ki yo urut nyapa kok mbok unggah nih. Kowe iso apa ora? Ayo, masak ayo. Do. Nah, iso ono lho. Dah. Ah, benar tak kowe? Do. Ayo. Do. Ah, ayo. Do. Tekan dhuwur. Pasno lho, blok goblok. Masak kowe yo. Ayo. Do. Nah. Jajalan. Lah, benar. Iso. Berarti ngerti. Rada iso wis, Ya. rada iso ya. Oh. Ya berapa? Ya. Do. Ya. Do. Yo Yo kene urung. kudu dhuwur. Oh iya, kene. siap. Do. Sama nih. Yo. Do. Ngene. Kudune dhuwur. Apa nih? Ini tangga iki nada ini kan beda to. Ada oktav iki enek. Kan penting. Berarti penting tak oktav ya? Oktav penting, Pak. Hiduplah engkau denganku. Bang! Dengarkan. Angel. Wis. Nada apa ae ra iso kowe iki. Kowe angel, wara-waramu angel. Aku nek cak anak-anak iso. Eh? Lagu anak-anak. Iso. Iso.
C Mas C. Oh, C. kok C? Bisa. Mau arah iso kuwi njaluk C. Jaluk Yo ben ganti nada. Badannya besar, dang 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 tangannya kecil, dang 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 suka mengaum. dang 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 Yang lain pasti kabur. ding dang ding dang Kire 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 eh kire kire kire. kuntet dadi kire dang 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 Dadi kire. Seneng, cah cilik-cilik seneng ya, cah cilik-cilik seneng kayak udah tadi kire. Puas, puas. Puas. Unjang uyu. wah seneng teh jadi Wah. Ya Wah, aja nesu wah. ngono, aja Wah. nesu. tet anake wong wedi Loh, wedi karo kire, Adik. Baik kire. Iki. Lu sebagai contoh lagu. Oh, ngono to. Iya, awakmu sebagai contoh dadi kire. Awakmu iso. ora awakmu Awakmu tak Kowe lah. awakmu Gawekne iki. Aku gawe sing apik. iya Iki nyapa to? Aku gawe paling gak iki kucing. awake Kucing. dawa ora duwe sikil Blasar, Sikil, blasar, sikil, blasar. sikil. Apa wi? Wis to. Wis to meneng. Klogat kloget ngene lho Loket ini wanengan. Biasane ngene. Ngapa munggah yang ngono. ilate melet melet tung tak ding tak ula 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 iki dadi ula jaluk apa jaluk dadi apa Wes meneng, jaluk dadi apa tengu tengu jaluk dadi tengu Kewan tengu iki koyo kucing. enek jaluk Enek to? enek jaluk Awake cilik. ning Gremet, gremet ning ngisor rambut ati pangan kletas sekledut tengu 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 liti dadi tengu pintere Wis ya, Dik ya. Wis ya rasa njaluk kiwane ya. ya wes apa monyet oh monyet Oh, ya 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 monyet. aman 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 ulune akeh rada ndukruk lakune ngene mlayu mlayu kadang kadang monyet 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 linti dadi monyet iki suatu kebanggaan iso nyeneng nih bocah cilik-cilik angel lho Nah, kuwi sing ngono. wah ora satu dolanan ngene wis seneng paham ora sapi oh ya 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 Ku sapi. siapa siapa sing kon medun so kene kowe kok so Sopo? kowe ora iso iki ta Ayo. iki ta Weng. iki Ayo, Bang, pas iki. karo awakmu. Ya kene, kene. Wes sing ngomong sapi Wes. mau awakmu. Wes, gak iso. Gak iso, gak iso. Ayo, ngadep Iki. kok, ngadep Ayo, kok. ayo. Medun. Sing ngomong sapi mau sampean Ayo pas karo awakmu. Awakmu sing nipung, awakmu nipung. Ya. Iso. Awake gede. Sikile papat. Papat, papat. Sik. Kowe mesti kulino. Iki mesti Aku ngendangi sapi oleh 100. cocok. Iki mesti ngono iki kulino numpak iki mesti. Ayo. Warnane putih. Nek uyuh mesti banter.
iso? Jajal sapa sing iso? Ayo sapa sing iso? Jaluk Eh. nih. Iki iso. Keren. Ibu-ibu. Jari kok nyanyi. Bu Elizabeth. Iya, Bu Elizabeth sama yang siapa dari tuan rumah Perwakilan, kalau ya? perwakilan mau Perwakilan nyanyi dari tuan rumah sini. silakan nyanyi. Ayo. Sini, Mbak. kesini sama Siapa? kita. Tadi ada yang minta perwakilan tuan rumah untuk nyanyi. Iya. Nagane kita terus iki lho. Sinten? Sekarang kan tadi nadane cek Kak. Nadane cek. Ayo ditembang nih. Ayo karo ngenteni engko perwakilan tuan rumah. Yang aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku yang aku kangen karo sliramu tak elos fotomu ning dompetku. Yuk, langsung terminal Medion. Api. Karo ngenteni ki lho nek gremis. Tek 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 Shoot, sit, shoot. tek. Asik. Masih bersama Sanggar Laras Peo Haryanto. Dinding. Monggo Pak Haryanto. Bercil-cilnya sedherek dipun tanggap. Nek penonton-nonton Pak Haryanto.
Pak Gundet Mas Siap. Zenggi. Kita itu kolaborasi pada malam hari ini. Ada penyanyi, ada anak sinden. enek penyanyi ini enek saka sing kono. Siap, Iki Mas. lagi wis sing kono aku njaluk loro, Pak. Ganti sing kono, Mas. Sing Blitar. Coba dua. Ih, Aku njaluk selindro, Mas. Sing ndi sing putih? Sing putih. endi? Sempuh. Nah, gini loro. Wi. Yang main Blitar karo wi. Karo Tulungagung. Ah. Si sapi ya. Sini, Sayang. Nanti juga ada permintaan dari Bapak Kartono Nggih. untuk naik ke atas terop Nyapa nubur. panggung, ke atas panggung foto. Sini. Lagunya apa, Mas? Lagune kita gengetan. Ngetan. Mau kulon saiki ngetan gerajakan Ngetan, Banyuwangi. paham. Ayo. Padahal lah gerajakan Banyuwangi lagune piye selindro Mas. Iki sampean langsung apa bawa aku manut sampean? Langsung? Nggih. Langsung, siap. Lah gerajakan Banyuwangi jogete kudu sing alon-alon padat. Nggih. Pola terima Banyuwangi ra usah joget sing kasar-kasar. Kasar. Ya. Kasar tuas kesasar. Gerajakan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi alon-alon wae sing penting dilagokne. Oh ya. Asik. Ker
dari mbak-mbaknya sinden juga sudah. Tuk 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 tuk. Udan wis teko. Ora ana liya ya mung Sri aku. Mas Panji tengkorak. Batang gitu. Lakon apa Panji tengkorak? Nyino. Nyino. Sinten panjenengan? Lek nomripatmu jembarno talingan. Panji pulang pergi. Apa enek Panji pulang pergi? Siva. Siva. Ora nek ora Siva yo. Panji Asmara bangun. Dina iki ngersake putri. Saka Bapak Kartono kon munggah papan kene. Diaturi. Yen mangkono paman, kula nyuwun pamit. Kula badhe bidhal wonten ing Cumpleng Indah. Badhe nimbali perwakilan saking tuan rumah. Yen MC wi ngomongi dangdut biasa, campur sari biasa. MC omongane ketoprak, iso to we? Saged. Ayo. Para tamu undangan ingkang kula hormati. Monggo kita sedaya sami nimbali perwakilan saking tuan rumah. Adik sapa Mas? Kudu mbok tumindakne sapa jenenge lan sapa saka ngendi bocahe. Sapa, Mbak? Yen iso joget to nembang ning kene, ora mung siji, loro, telu hadiahe saka Pak Kartono mesti diwane. Destia. Bebungah. Mana ya yang namanya Destia? Yuana. Budi? Destia yang Budi je? Iya. Dalah. Wonten menapa niku? Ana ing campur sari sangkal laras. Aja mung siji, loro, telu sing teka marang kene. Kaono wong tamtama prajurit kabeh. Dok, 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 dok. Please. Sawa. Sampun kula betak nih. Sawa. Ojo plirik. Santai, Putramu. santai, tenang, tenang. Ki Caplak. Kisana. Aja mung mbok ndelne piantel. Sapa sing wis tak jak ana ing kene? Sowo. Ya iki lho. Sing jenenge Sowo. Miyabi. Sopo awurnet sisi dah. Destia. Destia. Iki perwakilan saka tuan rumah. Wis wani. Rumah wis wani menyang kene berarti wis kendel Wis kulite. kendel. Wis kandel kulite. Heh. Tenang, rasa wedi. Iki Wis wani piye rasane peri? Rasane lara. iki opo to tetu iki kok. Zaman ini nyanyi gak iso ora peri. Iya iya iya. Wis Pedih kendel kok. tenan ya sampean ya. Ora wani. Wis tongko tak kei dorongan komburi. Nembang apa? Arep nembang apa, Nduk? Heh. Oh, alah. Bocah ayan kok mbok tokne rene. Ya biasane ra kumat iki kok kumat to, Mas. Ya. Nembang Jebule ra apa? iso omong. Iya. Apa? Nembang apa awakmu? Nembang apa, Nduk? Ninggal katresna. Ninggal katres. Aja guyu. Iki sing tak enteni lagu iki ninggal katresnan. Ya perkara. Sebule lagune ninggal katresnan kepara wedi karo perine ati. Kayak ono mik. Hoi. Kayak ono mik. Mbok cekel goblok. Oh iya. Mik sing ndi, Mas? Rodok maju, Nduk. Nggih, amit nggih. Sopan cah. Pripun? Wong maitan. Kowe kok ngomong ora ketoprak. Khusus iki omongane ketoprak. Oh iya iya sekarang. Nduk, Pripun Kang nembang Mas? sing kepenak ya, Nduk. Anjir. Dimen Gustimu ora nesu-nesu. Gusti sinten? Gusti Sinuwun Prabu Minanggojing. Kang ngaran Prabu Indomaret. Prabu Indomaret. Toprak Ben Indomaret. bene.
ana ing Kadipaten BPJS. Duk, nembang njajal kepiye suaramu aku pengen weruh. Nggih, pripun Kang Mas? Sepiro gedene Apane? Apane? Tekku. kemampuan? Nek wedok ki nek gedhe, sepiro kandele, Nduk. Napa niku? Tekadmu. Oh, TK. Loh, Nggih. dudone. Kowe ora nang toprak tak bacok, tak potong 50. Ngetoprak Kang Mas. Dudene, Nduk. Nggih. Sepiro kandele kulitmu? Isih kandel kulite badak. Ayo, Nduk. Pengen roh tok entane kaya apa, lak wis entane apik tak lakokne karo Sanggar Laras PO Haryanto Dindin. Wis mari ngene kok nambahi din-din ngono lho. Ayo. Hei sapa ra kowe? Kaget tenan aku. Kowe nantang sepiro gedene pengendang jarene. Pripun Kang Mas? Iki ning kraton Kang Abang. Mas, Kang Mas. Lah pripun? Wedok. Wedok. Kang Mas we. Lah napa? Aku ki dewa. Wedok. Omong toprak. Iya. Omong toprak. Nggih, sinuwun. Lah. Ninggal katresnan dijajal. Ya aja mbok kendangi. Aja Aku pengen sik roh entan. Entane kepiye? Iso ora? Nangis sakjroning batinku. Pancen suaramu pancen Wis apik. istimewa. Suaramu apik. Suaramu apik. Gusti sinuwun. Yo. Matane jenengan napa PC? Lah ya Ono iki lho nyapu aku. Williammu apik. Liamu apik. Sopo? Jajalane, Nduk. Jajalane, Nduk. Nangis sakjroning batinku. Suaramu apik. Ora oleh. Tak ganggangi. Ayo. Aku hiburan oneng Kadipaten BPJS. Ayo. Pun kula siapi tisu, Gawe apa? damel lap. Lap keringet iki lho. Iya. Ayo dibudale Sanggar Laras PO Haryanto. Din.
sae Matur nuwun, swantene. Matur suwun. Sehat selalu. Suarane Amin. sae nggih Gusti. Iya apik. Nduk, Pripun? gandeng suaramu apik. Engko Cik. bakal tak omongno karo Pak Aryanto. Pripun kan lan Ben apa? awakmu diangkat dadi kernet. Loh. Kok kernet niku pripun? Lha apa, Mas? Penyanyi. Penyanyi to Mas aku sinden. Matur nuwun, Nduk. Injih matur Kabar suwun. donga dinunga paringi panjang yuswa. Amin. Muga iso dadi penyanyi to sinden sing kondang, Nduk. Amin. Salaman riyen. Nggih, barokah. Pinter bocah kok koyok ngene. Mas. Nggih, sinuwun nika perlu sangu. Serahne aku ana ing ratu. Iki lho, Nduk. An BPJS. Nggih. Gusti Nitih iki paling bis apik. WO. Lho, jebol. Duwe sapa ngene ngene? Oh. Duwe kuwi. Ya Nduk, tak kei 100.000. Matur suwun. Nduk, Kok ngisor balekno ya. Nduk, Gusti Nggih. Patih ora Dikei piro? ketinggalan. 100. 100. Nggih. Percuma kowe kek 100. Kurang. Isin-isine. Ditambahi niki. Ratu kek 100. Pak Kartono. Aman. Siliono sik aku. Kanodat matur Sing nuwun matur ya Nduk. suwun. Sehat selalu, sukses Amin. selalu. Kene. Siap. Aman. Matur suwun. Wah. Turonggone dhewe wis teko. Sampun dipun papak. Ya kuwi eksekutif klub. Jetbus. Ya apa? Ana ing kadipaten kene yen kae mau nek bocah ayu saka njaba kadipaten. Nggih. Aku pengen njaluk loro dangdut. Wah, dangdut. Hei, Beda. Kat. Paman Patih angkat. LG2. Apa, Paman Jit? Paman Patih. Tahu. Ana ing kadipaten aku celokno kae dadi prajurit utawa tunggung. LG loro. Lemu ginuk-ginuk. Gini, Tet. Celokno tumenggung. Prajurit, Temenggung, prajurit. tumenggung gareng kesemek. Kok kepenak anggenmu. Rokak rokok udat-udat. Pakaryan ana ing kene. Nyambut gawe. Apa karepmu? Piye? Nyuwun duka, Karep apa? Prajaga. Piye? nyuwun duka. Gusti, Iya. kula wau teng wingking. Hmm? Mboten ngertos nek jenengan timbali. Picek mripatmu. Wong aku wis ning ngarepmu ket mau. Gusti. Kok ning mburi. Gareng pancen mripate rada kira. Oh iya iya iya. Lali aku lali reng lali. Iki dudu gareng lak ning kene iki toprak. Toprak. Beda. Nggih, nggih. Sapa jenengmu? Kula angkat buta. Ih. Prabu Indomaret. Sapa jenengmu? Nek ngaten kula menika Paman Paman Patih. sosis. Ya. Ning jero ning gak apa-apa. Jerone Indomaret. Gak apa-apa. Sosis. Kowe tak jenenge tumenggung diapet yo. Jagani nek sawaya-waya. Dagane mbok menawa nek wong mencret. Gak apa-apa ya. Nek semanten li mencret sedaya napa mboten basa kula. Mboten apa-apa kersane tumut mangke. Nggih, kula nganut jenengan saene pripun? Tumenggung diapet. Dalem Gusti. Aku celukno penyanyi dangdut loro band Bunga Hatiku. Oh nggih, Sing seger-seger lho, Gung. nggih. Kula nyuwun pamit riyin Gusti. Ora usah Ora usah, pamit. Kene kono kok pamit. Celuken ketok. Celukon ngene ayo Sesuk sesuk. iki lho. Nyapa pamit barang iki lho. Lir umpamane ngono lho. Kula dipicek-picekno neh. Lho cedhek ngono lho. Ya wis ayo buka. Adek. Niki ingkang sae Gusti. Iki seneng Kowe blusak-blusuk mlebono kraton ora mbok buka lawange. Diamput iki. Bukaan lawange, Gong. Gong, bukaan. Kotok. Tekek. Maksudnya nek lawang niku kan kula nuwun kotok-kotok. Kowe iki ngejak banyolan. Buka. Oh. Lho, kebablasan. Lho, Gusti Temanggung. Temenggung. Matur sinten? Gusti Prabu. Gusti Prabu Monggo, nggih. monggo. Oh nggih, matur suwun. Lah, Goblokmu kebablasan lho Temenggung. Lawange Loh, enek. Temenggung. Lho, Nggih. atus jare kon golek penyanyi. Nggih, lho. Monggo. Nggih. Lawange bukane. Ngek kok plek. Loh,
Wis manggong. Nggih. Matur sih Gusti Prabu nggih. Mangga mangga. Oh, aku ning kene, timbangane kowe bolak-balik. Iya, aku ning kene. Endi penyanyine? Penyanyine ra mbok gawa. Ah, aku ning kene. Wis. Oh. Oh. Ya iki Oh. seneng aku. Oh. Niki Gusti Oke. Temenggong. dalam Niko penyanyi GB. Apa? Gajalan badak. Go. remenane Gusti Sing Prabu. penting sehat. Amin. Gini. Nembang apa, Nduk? Wah. Bocah ayu loro. Nembang apa? Kowe apene nembang apa? Aku manut marang sliramu dimen para prajurit ana ing Kadipaten Indomaret seneng kabeh. Yo. Semese banter iki. Apa lengene sakmono tat. Remenane Gusti Prabu sing Apa? ageng-ageng. Hei, Ora enek ngomong jenenge aku sih. lagu ngeruntel. Lagu kok ngeruntel. ngomong aku sik kowe apa nyanyi apa? Gini, gini. Gini. Eh, Ojo ini. Nduk. Maju gini. Apa nyanyi apa? Maju. Wilujeng dalu Gusti. Wis dangdut teh wis aja toprak. Oh dangdut. Lho, genti meneh. Wis Ben, beda, ora apa-apa. beda, Beda iki beda. Kowe dangdut teh. Nyanyi apa kowe? Nggih. Lagune muntah. Lho jarene dangdut, jarene dangdut. Eh. Ora lah guyu. Guyui bos eta. Bose tok. Ayo, iki karo apa? Sanggar Laras PO Haryanto. Din din din. Oke, ya wis. Ya iso wis. Ora apa-apa ya, rentah ya. Ah, ayo. Asik. Asik. Ya. Heeh. Ah, bener. Mandarin. Ya, ha. Nona alus irung alus bibir alus. Tempat harap mikir mati mulus. Nan hajat berpisah. Kalakuan si kasih.
Gong. Paman Patih. Oh, Yen wis rampung, ayo do bali ning kandange dhewe. Yo. Kripik gedang godhong telo sithik edang waton rata. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi, bila ada umur panjang bolehlah ketemu lagi. pilih wonten kelepatan nggih kula kalian panjenengan utawi rencang kula kengki nggih matur dateng Bapak Kartono ki para penonton paring panglipur pun Gongi Pang Samudra Pangaksa. Hoi, do, ha, hey. Oh. Ono masalah apa diajak? Loro atiku wonten apa? Tak kira sampai pamit lho mau satu karan. Sio karo areng. Iya. Gusti menika mboten sae. Sae apa? Kula cuma mek iwil-iwil ngoten tok. Weh diwili-wil. Aku diutek-utek. Tumenggung. Dalem Gusti. Cokoten. Cokot ya apa pelem apa? Iki wis mari. Iya. Aku wis apene Pamit karo joget. Hoi gawe. Pak Kartono. Matur nuwun wis nimbali aku sak kanca. Sita-sita ya. Ibrah sita-sita Mas. Dimen kabeh paringi rezeki, dimen kabeh bisa barokah Pak Kartono. Sehat selalu. Wis. Aku pamit sih. Iya. Sing hati-hati. Pak Kartono dimen dina iki bengi iki aku ngaturake kalepatan karo sampeyan sekabehan. Aku mung iso dedonga marang pinanganten sakloron dadya keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah. Beni pasangan sing barokah lan manfaat jodoh sak lami-laminya. Ngapunten dinten kula badhe nyuwun pamit. Hok. Sing hati-hati ya. Pak Karton. Kula nyuwun pamit Pak Kartono. Nyuwun pangapunten menawi kula kathah lepat. Hoi. Wis Mas. Pak Kartono. Kula pesen teng mriki, Pak. Nggih. Otose. Tepuk tangan untuk Percil CS. Luar biasa. Matur suwun Cak Hengki. Juga terima kasih Cak Percil, Cak Kundet, juga seluruh kru ya. Semoga selamat sampai rumah, kembali beraktivitas seperti sedia kala. Amin ya robbal alamin.